Prima Suara campur sarannya Indonesia. Mbak, iya.
Sandra. Terima kasih.
spesial buat para among tamu yang bertugas, terutama keluarga besar dari Seragen, ge. Patenono timbang pepisahan mring kanyo Sulestyo tak rewangi samutono marang kula warga wonten ingkang saged monggo putra mangga putra bubur mangke ngersake urip ono rene Mbak Tuti tebak karet ya 15 tebak karet.
Masa HE ditibakne aku ki ceritane piye? Lah sing njaluk Badukling. Lagu kedanan ki sapa? Badukling. Pakde. Se HE Rin, HE. Ayo ge ndang dilebokke. Lebokke. Sakniki. Sesuk. Tak rewangi pati geni. Pamri. Blase kangen ning ati Mas Tulus. Kangen ati, oh nggih. Ayo nyanyi. Ayo ndang dintekne, Nduk. Tak rewangi pati geni.
omongan Pak Dene Angga jare engko hae aku sing bayar. Oke. Nah, iki bocahe. Hae. Pak De. Hae sik, Mbak Mel, sing abang. Lagi kuning. Aci semelang wang nangis Krisna ku ikira bisa lain orang suwi aku bali bisa sumandi ono ing sisimu monggo Mas Jasno. Ngesake lagu napa, Pak? Oh, monggo. Tak kira jeng nyanyi. Kocok dhumateng saking para lenggah kang mabur putri monggo. Katuran sami suka parisuka. Yo. Oh,
Ayo nduk melu joget nduk. Lah iki kok putune melu kabeh iki piye piye. Wis to. Jan. Iya. Dadi diundang putu moh tapi cucu. Cucu, iya. Apa bedanya itu? Podho. Podho wae. Aja lali pamalengku.
Loro Asmoro. Kasih sarakan kalian kata-kata yang monggo. Prima Suara. Aku ngerti.
Mas? Hae Mas Paidi. Mas Dung. Hah? Kangen ati. Oke, siap. Kangen ati Mas Tulus. Nggih. Engko bar kangen ati langsung Mas Bagong LDR. Hae. Bamo. Hae.